Ummul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain, amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun ukhra kana akhawani majusiyani fi zamani Malik ibn Dinarin abadan nara. Hikayatun ay hadihi tegese utawi iki iku cerita ukhra kang weneh. Kana ono sapa akhawani dulur loro majusiyani kang bangsa agama Majusi karone. Majusiyane kang bangsa agama Majusi karone fi zamani Malik ibn Dinarin ing dalem zamane Imam Malik bin Dinar. Fi zamani Malik ibn Dinarin ing dalem zamane Imam Malik bin Dinar iku abadah nyembah sapa. Iku abadah nyembah annaro ing neraka gitu ki. Sapa ahaduhuma salah sijine akhawani. Iku akhada nyembah annaro ing neraka atau geni api. Sopo ahaduhuma salah sijine akhawani salasan ing dalem 73 lan 70 apane sanatan taune. Wal akharu lan nyembah sopo kang weneh khamsan ing dalem 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Faqala nuli ngucap sapa al akhu dulur al asbaru kang luwih cilik li akhihi maring dulure al akh al akbari kang luwih gedhe. Ta'ala mreneo sapa sira. Ta'ala mreneo sapa sira hatta nujarribaha sehingga njajal sapa ingsun ing nar atau kita ing nar. Hatta nujarribaha sehingga njajal sapa kita ing nar. Hal tahtarimuna ana ta mulyakaken apa nar ing kita au tuhrikuna utawa ngobong apa nar ing kita. Au tuhrikuna utawa ngobong apa nar ing kita kama tuhriku kaya oleh ngobong apa nar allazi ing wong lam ya'budha kang ora nyembah sapa allazi ing nar. Lam ya'budha kang ora nyembah sapa allazi ing nar. Fa inih taromatna moko lamun mulyakaken apa nar ing kita. Ini kefailan. Fa inih taromatna moko lamun mulyakaken ing kita apa annaru geni na'budha moko bakal nyembah sapa kita ing nar. Na'budha moko bakal nyembah sapa kita ing nar wa illa lan lamun ora ihtaramatna ya fala moko ora na'budha, fala moko ora na'budha. Kolah ngucap sapa al-akhil akbar, kolah ngucap sapa al-akhil akbar kakaknya, na'am yo. Fa'au qada moko nuli ngurupaken sapa akhawani, fa'au qada moko nuli ngurupaken sapa akhawani naron ing geni. Faqala nuli ngucap sapa al-akhu dulur al-asghuru kang luwih cilik li akhihi maring dulure al-akh al-akbari kang luwih gedhe, a'antah ana ta utawi sira iku tadau ndeleh sapa sira yadakah ing tangan sira, yadaka ing tangan sira am ana ana ta utawa utawi ingsun iku adauha ndeleh sapa ingsun ing yadi gitu ki, am ana utawa utawi ingsun iku adauha ndeleh sapa ingsun ing yadi. Faqala nuli ngucap sapa al-akhil asghar siji, faqala nuli ngucap sapa al-akhil akbar gitu ki. Ini hampir sama soalnya, al-akhil asghar wa akhil akbar. Faqala nuli ngucap sapa al-akhil akbar bal anta bali utawi sira iku tadauha ndeleh sapa sira ing yad, iku tadauha ndeleh sapa sira ing yad. Fa wada'a nuli ndeleh sapa al-asgharu dulur kang luwih cilik yadahu ing tangane al-asghar alaiha ing atase nar. Fa ahraqat nuli ngobong apa nar, fa ahraqat nuli ngobong apa nar usbu'ahu ing drijine al-asghar, usbu'ahu ing drijine al-asghar. Faqala nuli ngucap sapa al-asghar ah ing lafat ah maknane aduh itu ki. Wa naza'alan nyopot sapa al-asghar yadahu ing tangane asghar anha saking nar. Faqala nuli ngucap sapa asghar a'buduki nyembah sapa ingsun ing sira. Ini ki ini muannas menunjukkan bahwa nar itu adalah lafadz yang secara lafdinya muzakkar, namun secara maknawi itu mengandung arti muannas. A'buduki nyembah sapa ingsun ing sira mundu khamsin wa salasina awit mongsone 35, mundu khamsin wa salasinah awit mongsone 35 apane sanatan taune. Fatu zini moko nuli nglarakaken sapa sira ing ingsun, fatu zini moko nuli nglarakaken sapa sira ing ingsun. Faqalah nuli ngucap, faqalah nuli ngucap sapa al-akhil asghar itu ya akhi duh dulur ingsun, ta'ala reneo sapa sira hatta na'budah sehingga nyembah sapa kita robban ing pengiran, robban ing pengiran wa ilahan lan pengiran wahidan kang siji, wahidan kang siji lau adnabna kang lamun ngelakoni dosa sapa kita, lau adnabna kang lamun ngelakoni dosa sapa kita wa tarokna lan ninggal sapa kita amrohu ing perintahe robban wa ilahan khamsami'ati amin ing dalem mangsa 500 taun, khamsami'ati amin ing dalem mangsa 500 taun masalan kelawan umpamane tajawazah moko ngapura sapa rabban wa ilahan wahid itu. Tajawaza moko ngapura sapa Rabban wa ilahan wahid anna sangking kita, wa afalan tegese ngapura, wa afalan tegese ngapura sapa Rabban anna sangking kita bi taati saatin kelawan sabab taat sak mongso, bi taati saatin kelawan sabab taat sak mongso wahidatin kang siji. Wastighfari marratin lan istighfar ambalan, wastighfari marratin lan istighfar ambalan wahidatin kang siji. Ini dalam sebagian makna wastighfarin lan istighfar marratan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Fa'ajabahu nuli nyembadani ing al-akhil asghar gitu nggih. Fa'ajabahu nuli nyembadani ing al-akhil asghar sapa al-akhul akbar, sapa al-akhu dulur al-akbaru kang luwih gedhe. Ila zalikah maring mengkono-mengkono na'budu rabban wa ilahan wahid. Faqala nuli ngucap sapa al-akhil asghar, ta'ala renio sapa sira, hatta nazhaba sehingga budal sapa kita, hatta nazhaba sehingga budal sapa kita ilaman maring wong yadulluna kang bisa nuduhaken sapa man ing kita, yadulluna kang bisa nuduhaken sapa man ing kita ala tariqi ngatasé dalan, ala tariqi ngatasé dalan almustaqimi kang jejeg. Wa yu'allimuna lan bisa mulang sapa man ing kita, wa yu'allimuna lan bisa mulang sapa man ing kita dinal islami ing agama Islam, dinal islami ing agama Islam. Kala dawuh sapa rawi ila akhirih. Pun ini melanjutkan cerita yang tadi malam tentang sabab keislaman sahabat Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi satu ketika Abu Bakar radhiyallahu taala anhu beliau berada di tanah Syam, beliau tertidur dan bermimpi melihat matahari dan rembulan, keduanya berada di pangkuan beliau. Kemudian keduanya disentuh oleh beliau, dipegang dan dikumpulkan ke dada beliau. Kemudian beliau menggunakan selendangnya ditutupi terhadap dua matahari dan rembulan itu. Lah ketika bangun dari tidur, barulah beliau bergegas untuk pergi kepada seorang pendeta Nasrani, tujuannya untuk menanyakan tentang takbir atau tafsir mimpi yang pernah dialami beliau. Setelah nyampe pada seorang pendeta, lalu pendeta menanyakan sahabat Abu Bakar, min aina antah, kamu berasal dari mana? Jawab oleh beliau, mim Makkah, saya dari Mekah. Ditanya lagi, min ayyi qabilatin, kamu dari suku apa? Dijawab oleh beliau, min qabilati Taimin, yaitu dari qabilah Taimin. Kemudian ditanya lagi, wa ma sya'nuka qalat tijarah, apa pekerjaanmu itu, kata pendeta. Dijawab oleh Abu Bakar, yaitu berdagang. Gitu ke? Lah tafsirannya ini, sayakhruju fi zamanika rajulun hasyimiyun, satu saat akan ada seorang laki-laki yang nisbat kepada Pak Hashim. Hasyimiyun itu orang yang nisbat kepada seseorang yang bernama Hashim. Hashim itu salah satu dari mbahnya Rasulullah. Yuqalu lahu Muhammadun al-Amin, yang mana orang tersebut diberi nama dengan sebutan Muhammad al-Amin. Al-Amin itu gelar, gitu ke? kepercayaan, orang yang sangat-sangat dipercaya. Ini Intan bibit oleh turun gade sekolah. Wa yakunu min qabilah manawis. Wa yakunu min qabilati Hashimin wa huwa yakunu nabiyya akhir zaman. Dan Muhammad itu berasal dari qabilah Hashim. Ini qabilah Quraisy gitu ki, qabilah yang paling bermartabat, paling mulia di antara qabilah yang lain. Jadi Nabi itu min haisun nasab itu memang mulia. Ditinjau dari sudut pandang nasabnya memang keturunan-keturunan orang baik, orang mulia. Dan dia Muhammad itu nanti satu saat akan menjadi nabi akhir zaman. Laula zalika lama khalaqallahu samawati wal aradin, andaikan tidak ada Muhammad maka niscaya Allah tidak akan pernah menciptakan langit dan menciptakan bumi. Jadi kesimpulannya bedene kula ben sampian mangken, bedene langit ben bumi itu karena bedene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kita harus bersyukur kepada Allah atas lahirnya Gusti Nabi Muhammad. Wa ma yakunu fihima, dan apapun yang berada di antara langit dan bumi. Sebede langit, sebede nang bumi, kabeh gak disetak kira dadi mentaking karena Gusti Kanjeng Nabi. Wa ma khalaqa Adama wa ma khalaqal anbiya wal mursalin, dan Allah tidak akan pernah menciptakan Nabi Adam, tidak akan menciptakan para nabi dan para utusan andaikan Nabi Muhammad itu tidak ada. Wa huwa sayyidul anbiya'i wal mursalin wa khatamun nabiyyin. Nabi Muhammad merupakan pimpinan para nabi dan para rasul, menjadi akhir penutup kenabian. Wa anta tadkhulu fi islamihi, ini prediksi beliau. Dan kamu Abu Bakar satu saat pasti akan masuk ke dalam agamanya. Ini prediksinya pendeta Nasrani. Satu saat kamu akan masuk ke dalam agama Islam yang dibawa oleh Muhammad itu. Wa takunu waziran lahu, dan kamu akan menjadi wazir, menterinya beliau, pendamping setia beliau. Wa khalifatan min ba'dih, dan kamu akan menjadi pengganti beliau setelah beliau tiada. Semua prediksi ini betul-betul terjadi. Sampai Nabi Muhammad meninggal dunia, yang mengganti pertama adalah Abu Bakar. Wa hada ta'biru ru'yak, dan ini adalah takbir mimpimu. Ini adalah tafsiran daripada mimpi yang sudah kamu alami. Lanjut sarang pendeta ini, wajadtu na'tahu wa sifatahu fit Taurati wal Injili waz Zabur. Saya menemukan kriteria ciri-ciri sifat Nabi Muhammad dalam kitab Taurat, kitab Injil, dan kitab Zabur. Dalam ketiga kitab itu kriteria Nabi sudah disebutkan di sana. Wa inni aslamtu lahu, dan saya sekarang masuk Islam karena dia. Ini pendeta Nasrani mengakui masuk Islam karena Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Namun wa katamtu islami khaufan minan nasoro, keislaman saya akan saya rahasiakan karena saya khawatir dapat ancaman dari orang-orang Nasrani. Ini mongku kiai na Kristen ada masuk Islam gara-gara Gusti Nabi, tapi tak mau padang, tak ngitek gitu ki. Lah ketika Abu Bakar mendengar semua yang dikatakan oleh pendeta tadi tentang sifat-sifat Nabi, hatinya menjadi lemes, lembut, terketuk hatinya, Washtaqo ila ziyarati, dia sangat rindu kepada Nabi Muhammad, ingin cepat-cepat pulang ke Mekah dan ingin bertemu dengan Gusti Nabi Muhammad. Wa qadima ila Makkah, dan akhirnya pulanglah sampai beliau ke tanah suci Mekah. Wa talabahu fawajadahu, dan dia mencari Muhammad dan menemukan Muhammad. Salah satu apa ini, perasaan yang paling menggembirakan Abu Bakar pada saat itu. Lah cobalah bayangkan karena orang rindu, kalau rindu itu terobati dengan bertemu, itu pasti menggembirakan. Apapun itu, bila kerong pas ketemuan pasti beres. Tambah kerong di situ hanya ketemuan. Ndak bisa dirayu kayak apapun, orang yang menkerong, bujuk kayak apapun, dipuji kayak apapun, dikasih hadiah kayak apapun, mentak tele ketemu, tak kira beres. Lah ini masya Allah, paringin jalan ben pangeran, peleman nyari Gusti Nabi langsung ke pangki. Wa kana yuhibbuhu la yasbiru sa'atan min ghairi ru'yatih. Ketika bertemu Nabi, Abu Bakar sangat mencintai Nabi, sangat mencintai Gusti Nabi, sampai-sampai Abu Bakar dalam waktu sekejap saja itu tidak bisa sabar jika tidak melihat Nabi. Bahkan pernah ada satu kisah ya, Abu Bakar itu ketika jemaah tidak pernah ketinggalan bersama Nabi. Namun pada satu saat Abu Bakar itu mengalami sakit 3 hari kalau tidak salah. Selama 3 hari sakit, akhir tak bareng Nabi dalam berjemaah. Masya Allah, sekali ketemuan ben Nabi langsung kelengger beliau. Tinggal sembuh beres dari sakit, apang ki boleh ben Nabi kelengger semaput gara-gara sok dari bunga dan bangganya beliau bertemu Rasulullah. Ini kita umat Muhammad berbuat ketika disebut nama Muhammad kemudian tergetar di hati, langsung semaput berbuat. Ada apa tidak? Iman sebanyak di situ disebut nama Nabi Muhammad malah lupa bersolawat kepada Nabi Muhammad. Men serocungan-cungan siapa yang cinta Nabi, cung dek ngaden saya cinta, tapi disebut nama Nabi banyak yang lupa. Ini pengakuan apa ini? Falamma tolal amru qala Rasulullah, ketika hubungan beliau sudah lama dengan Abu Bakar. Pada satu hari Gusti Kanjeng Nabi di situ ada Buya Abu Bakrin kulla yaumin taji'u ilayya wa tajlisu ma'i lima la tuslim. Wahai Abu Bakar, benare sampean dateng ke sengkok ni kedebun Nabi. Benare sampean tojuk jagongan ben sengkok. Terus arah apa sampai sini kaki tak gelem masuk Islam? Mak tak masuk Islam sampai sini ya. Apa jawaban Abu Bakar? Lau kunta nabiyan, andaikan panjenengan itu nabi, fala budda laka minal mu'jizah, maka harusnya panjenengan memiliki mukjizat. Harusnya panjenengan memiliki keistimewaan karena panjenengan nabi. Apa jawaban dari Nabi Muhammad? Ama takfikal mu'jizatul lati ra'aita fisyam. Apakah belum cukup untuk membuktikan kenabianku terhadapmu, yaitu sebuah mimpi yang kamu alami di tanah Syam dulu? Wa abbarahar rahib wa akhbaraka an islami, dan apa yang diceritakan oleh pendeta dulu dan apa yang telah diceritakan oleh seorang pendeta tentang dia rela masuk ke dalam Islam. Masa itu belum cukup untuk menjadi tanda sebagai kenabianku. Gitu ke? Ketika Abu Bakar itu mendengar Langsung beliau bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Akhirnya beliau masuk Islam dan keislamannya baik. Wa hasuna islamuh. Beliau itu sekali masuk Islam itu tidak pernah main-main gitu, okay? Dan semua para sahabat pun sama. Ketika masuk Islam di situ wa hasuna islamuh. Rata-rata demikian. Enggak Umar melekadung nekuk ke Islam, maka seluruh jiwa dan raga menjadi taruhannya. Tain mainan gitu ke. Ini masya Allah. Aresek kocak Abu Bakar endik gelar As-Siddiq itu kayak ini. Sekali ijlasaki ben Nabi langsung percaya, langsung berikrar mengucapkan kalimat syahadat. Tak ngeyel gitu kan. Beda sebagian orang dinasehati masih ngeyel, saya tanya masa begini masa begitu gitu ke. Pon ini ada satu cerita lagi. Ada dua saudara kakak beradik. Beliau itu beragama Majusi. Agama Majusi adalah agama yang menyembah api. SMP nikah apa? Dan ini terjadi di era Imam Malik bin Dinar. Salah satu dari keduanya, yaitu kakaknya, itu menyembah api selama 73 tahun lamanya. 73. Men orang mangken umur 73 kan sepuh pun ki. Berarti mulai ki kene ya jeri nyembah api bedeng tuan sampai usia 73. Kemudian alen nikah usia 35 tahun nyembah api. Api sembah nah. Satu saat oleh hidayah mungkin dari Gusti Allah, sang adik itu memanggil kakaknya. Ta'ala kak, reneo kesini. Ayo kita tes coba, ayo kita uji coba. Apakah api yang selama ini kita sembah memuliakan kita gara-gara kita menyembahnya? Atau justru api ini akan membakar kita nantinya? Kalau memang ini Tuhan, yang mana sifatnya Tuhan itu memiliki kasih sayang kepada seorang hamba, pasti api ini tidak akan menyakiti kita nanti. Ayo coba kita tes. Ini Tuhan kita, itu kata beliau. Terus main cung-cungan, menjandeng kata, ayo pingsut. Pingsut dulu. A'anta tad'u yadak am ana ad'uha? Apakah kamu yang meletakkan tanganmu atau saya dulu? Berarti kelengkelan ini. Faqala bal anta tad'uha. Kakaknya tidak mau, kaki bilalek ngotilah, tanang kaki ngoti sabek neng ya boy ya. Nyengah apa itu atau tidak gitu ke? Akhirnya sang adik memberanikan diri untuk meletakkan tangannya di atas api. Masya Allah, kun esabek jari tangannya sudah terbakar. Kurang ajar pengiran pesoen senyaman apa ini. Faqala aduh macik sagen sara cik panas sara itu ki. Wa naz'a yadahu anha, langsung copot senyaman tangan. Faqala a'buduki mundu khamsin wa salasina sana. Engkau nyembah kakeh poy apoy saabid dah 35 tahun abid dah. Fatuk dini arapa ke makinya gen sengkok. Berarti tak mikir ke. Ya engkau nyaman apa saya sembah. Kan salan tibi. Faqala ya akhi ta'ala. Akhirnya adik yang sudah disakiti oleh api tadi memanggil kakaknya. Kak, sini. Sekarang ayo kita cari Tuhan yang baru saja. Cari satu Tuhan yang seandainya kita berbuat dosa dan meninggalkan perintah Tuhan itu selama 500 tahun misalkan, maka kita diampuni oleh dia. Cari Tuhan yang seperti itu saja, baikan gitu ke. Baik, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Wa afa anna bi ta'ati sa'ati wahidin. Kita berdosa bertahun-tahun, dengan satu kali taat saja kita diampuni. Kita dimaafkan dengan satu kali istighfar saja. Akhirnya kakaknya setuju. Oke, ayo cari Tuhan yang baru. Faqala ta'ala hatta nadhhaba ila man yadulluna. Kita jangan ngawur dulu dek, kita harus cari orang yang bisa membimbing kita ke agama yang benar, ke jalan yang benar. Wa yu'allimuna dinal Islam, dan orang yang bisa mengajari kita tentang agama Islam. Berarti ini di era Imam Malik bin Dinar, era di mana Islam memang sudah ada, gitu ya. Fajtama'ah nuli kumpul apa ra'yuhuma pendapate ikhwani atau akhawani. Fajtama'ah nuli kumpul apa ra'yuhuma pendapate akhawani ala ayyadhaba ing atase yen to budalan sapa akhawani ila Malik bin Dinarin maring Malik bin Dinar. Tujuane liyu'arridho supaya yen to mentoaken sapa Malik alaihi ma ing atase akhawani al-islam ing Islam faqasadahu nuli nejo sapa akhawani ing Malik fa'atayahu nuli teka sapa akhawani ing Malik fawajadahu nuli nemu sapa akhawani ing Malik wa huwa hale utawi Malik bin Dinar wa huwa hale utawi Malik bin Dinar iku fi sawadil Basrati ing dalem tanah gendenge Basrah, iku fi sawadil Basrati ing dalem tanah gendenge Basrah. Yajlisu hale lungguh sapa Malik lil amati krana are wong akeh, lil amati krana are wong akeh, wa ya'iduhum lan mituturi sapa Malik ing amah, wa ya'iduhum lan mituturi sapa Malik ing amah, wa qad ijtama'a lan teman-teman kumpul alaihi ngatasé Malik sapa khalqun makhluk kasirun kang akeh. Falamma waqa'a moko ing dalem semangsane tumiba apa basaruhuma peningale akhawani, apa basaruhuma peningale akhawani alaihi ngatasé Malik bin Dinar. Olah ngucap sapa al-akhu dulur al-akbaru kang luwih gedhe li akhihi maring dulure al-akh al-asghari kang luwih cilik. Qad bada teman-teman wis pertelo ilayyah maring ingsun. Itu alifnya dal ki nunggu nyambung kula. Qad bada teman-teman pertelo li kaduwe ingsun apa alla aslama yen to ora mlebu Islam sapa ingsun, fa innahu moko sak temene kelakuan, fa innahu moko sak temene kelakuan iku qad mado teman-teman wis kelewat, iku qad mado teman-teman wis kelewat apa aksaru umri luweh akeh umur ingsun, apa aksaru umri luweh akeh umur ingsun fi ibadatin nari ing dalem nyembah geni, fi ibadatin nari ing dalem nyembah geni, walau anni lan lamun sak temene ingsun iku aslamtu mlebu Islam sapa ingsun, wa raja'tu lan bali sapa ingsun ila dinil islami maring agama Islam, wa dini Muhammadin lan agamane Muhammad, yu'ayyiruni moko bakal nacat ing ingsun, yu'ayyiruni moko bakal nacat ing ingsun sapa ahlu baiti ahli omah ingsun, sapa ahlu baiti ahli omah ingsun, wajiwari lan pira-pira tangga ingsun, wajiwari lan pira-pira tangga ingsun, wan naru halih utawi geni iku ahabbu luweh demenaken, iku ahabbu luweh demenaken ilayya maring ingsun min ta'yirihim tenimbang oleh najate ahlu baiti, min ta'yirihim tenimbang oleh najate ahlu baiti. Faqala nuli ngucap lahu maring Akhul akbar sapa al akhu dulur al asgharu kang luwih cilik. La taf'al ojo nglakoni sapa sira. Li anna ta'yirahum krana sak temene nacate ahlu baiti iku qad yazulu terkadang bisa ilang apa ta'yirahum. Iku qad yazulu terkadang bisa ilang apa ta'yirahum wan naru halih utawi geni, wan naru halih utawi geni abadan ing dalam saklawase iku la tazulu ora bakal ilang apa nar, iku la tazulu ora bakal ilang apa nar. Falam yastami moko ora gelem ngrungu sapa akul akbar, falam yastami moko ora gelem ngrungu sapa akul akbar ilaihi maring akul asghar. Faqala moko ngucap sapa akul asghar lahu maring akhul akbar, antah utawi sira wa sya'nak kasih anta wa sya'nak. Ini maknanya begini, antah budalo sapa sira, antah budalo sapa sira atau lunga sapa sira wa sya'naka sertane awak atau sertane urusan sira, wasa'naka sertane urusan sira. Wis nyimpang lepang nyimpang ngarep kakek gitu maksudnya kan. Anta wasa'nak, anta utawi sira iku syakiyun wong kang cilaka, ibnu syakiyin kang dadi putrane wong kang cilaka, ibnu syakiyin kang dadi putrane wong kang cilaka. Ya battalat dunya, he wong kang akeh batile ana dunya. Ya betalat dunya he wong kang akeh batile ana dunya wal akhirati lan akhirat, wal akhirati lan akhirat. Faraja'a moko nuli bali sapa al akhu dulur al akbar kang luwih gedhe, walam yuslim lan ora gelem mlebu Islam sapa ahul akbar, walam yuslim lan ora gelem mlebu Islam sapa ahul akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fajtama'a ra'yuhuma ala ayyadhaba ila Malik bin Dinarin. Akhirnya karena tadi sudah dapat ajakan dari seorang adik untuk mencari guru yang bisa membimbing dia untuk belajar agama Islam dan mengarahkan dia ke jalan yang benar, akhirnya sepakat. Keduanya sepakat untuk pergi kepada Imam Malik bin Dinar, karena beliau seorang ulama yang tentunya sesuai dengan kapasitas keilmuannya pasti akan bisa membimbing keduanya ke jalan yang benar. Beliau pergi ke Malik bin Dinar itu tujuannya agar ditawarkan untuk masuk ke dalam agama Islam. Akhirnya di situ datang betul kedua saudara ini kepada Malik bin Dinar. Dan pada saat menemukan Malik bin Dinar, ternyata Malik bin Dinar berada di kota Basrah dan pada saat itu sedang berceramah di hadapan publik. Tepan ceramah banyak jemaahnya, akhirnya keduanya itu juga ikutan ke sana. Karena menyaksikan banyak orang, banyak jemaah, dilihatlah oleh kedua saudara tadi, akhirnya sang kakak ini minder. Kakaknya minder, panjen pegelek sewot merwet kakaknya panjen ya. Ngene banten. Gelek semetaber ngajak ke Islam alen. Kene banten. Kemudian di situ ngajak nyoba tanang sabuk ya tasa apoi. Kakak tak gelem kaki kadek lelek. Pancen ruwet pancen gagaknya ini. Marje sepakat nyari guru mau masuk Islam, nyampe di sana yang minder pakun kakaknya. Ini kurang ajar aku kakaknya. Merwet aku. Ngocak senyaman kakak ini kepada sang adik, qad badali alla aslama. Wes kok cek jelas situlah, yakin kok situlah tak masuk Islam. Minder kok situlah. Banyak sara jemaah Malik bin Dinar. Berubah pikirannya sang kakak, beliau itu mengatakan, fa innahu qad madu aksaru umri fi ibadatin nar. Saya sudah bertahun-tahun usia saya dihabiskan untuk menyembah api. Itu ke? Bertahun-tahun lamanya saya menyembah api. Andaikan saya itu sekarang masuk ke dalam agama Islam dan kembali kepada agama Islam, yakni agamanya Nabi Muhammad, maka saya akan mendapat ejekan, cemooh, celaan dari banyak keluarga nanti. Kojaen bentang tretan lagi. Banyak setaknya pegang ko lagi. Banyak semanglo ke sengko. Banyak sebelis ke sengko. Jadi ini sudah tidak kuat sang kakak ini. Kakaknya memang di situ panjen kudu buang panjen hitung. Apa kata sang kakak ini berikutnya? Wan naru ahabbu ilayya min ta'yirihim. Api itu lebih saya senangi untuk saya jadikan Tuhan daripada saya nanti diejek oleh keluarga saya. Panjen nyengok dari pemikirannya, pemikiran yang rendah, hanya takut ejekan saja. Kocak sareng sang adik, la taf'al, wes jangan begitu kak. Li'anna ta'yiruhum qad yazulu, karena ejekan manusia itu termasuk keluarga kita itu kadang bisa hilang. Menbecik di antara keluarga, dia tak kira abid, bede-bede sah. Tak kira sah abid becik. Wan naru abadan la tazul, sedangkan api sampai kapanpun tidak akan pernah hilang api. Deti sitiya tak usah embeh kepada sesuatu seta abadi. Embeh sesuatu ke abadi baik. Paham ke? Mengkero celaan tak usah kepikir, pasti begalelang. Namun dinasihati sedemikian rupa oleh sang adik, Pakun yang namanya kakak yang keras kepala itu tidak mendengarkan nasihatnya. Karena tidak mendengarkan nasihat beli senyaman alek antawa syaknak, wis lah nyimpang pangnyimpang kaki lah pancen meruat odin kaki pancen. Bagus saya sendiri ya aduku enggak alek ni. Ya pancen dalam cerita ya bener sang alek gitu ki. Dalam cerita ini memang betul. Men pancen beda keluarga saait kelait wis nyimpang wae lah gitu ki. Antasakiyun ibnu Saki, kakek ria orang celaka, anan orang celaka. Ini kata buna alek. Berarti secara tak langsung alien juga memvonis kedua orang tuanya juga celaka karena pancen rontoron. Nah, leluhurnya dulu memang menyembah api, semuanya itu tersesat. Ya betalad dunya wal akhirah, hei orang yang banyak melakukan kebatilan dunia dan akhirat. Akhirnya sang kakak pulang tidak jadi masuk Islam, tinggal sang adik. Ini kan kisah selanjutnya nanti saya lanjutkan di pertemuan ba'da duhur karena ini kebuk lanceng jeritan satu halaman ini. Dan ini nanti kelanjutannya lebih menarik lagi karena nanti ada cobaan yang diterima oleh adik yang masuk Islam nih kan. Salah satunya ekonomi dan salah satunya kesetiaan sang istri. Nanti ada keajaiban nanti nih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.